Sinau paraga Kidang Kencana kaliyan Bulina. Prabu Rama lelana ing alas Dandaka. Prabu Rama tresna banget marang garwane yaiku Dewi Sinta. Saking tresnane piyambake kersa nyekelake Kidang Kencana. Dewi Sinta ya kuwi garwane Prabu Rama Wijaya. Critakake piyambake kepencut karo Kidang Kencana. Banjur nyuwun karo garwane ya kuwi Prabu Rama kanggo nyekelake kidang mau. Pungkasane Dewi Sinta didusta dening Rahwana. Lesmana ya kuwi rayine utawa adine Prabu Rama. Saking tresnane marang kangmase, dheweke melu lelana ing alas Dandaka. Lesmana diutus njaga Dewi Sinta nalika Prabu Rama nggudag kidang. Amarga krungu pambengoke Prabu Rama, Lesmana banjur diutus marani Prabu Rama. Sadurunge lunga, dheweke gawe bunderan gaib kanggo njaga Dewi Sinta. Rahwana utawa Dasamuka ya kuwi raksasa alias buta ratu saka Ngalengka. Dasamuka kepencut lan pengin garwa Dewi Sinta. Pungkasane dheweke nyabda Kalamarica dadi Kidang Kencana. Kidang Kencana diutus mbeda Dewi Sinta. Nalika Dewi Sinta wis dhewekan, Rahwana banjur nyulik Dewi Sinta. Kalamarica raksasa abdine Prabu Rahwana kang disabda dadi Kidang Kencana. Kalamarica mau kang dadi Kidang Kencana mlayu adoh saka kemahe Rama. Amarga dibeda Prabu Rama gregeten, banjur Kalamarica dipanah lan mati. Sarpakenaka raksasa wanadya adine Prabu Dasamuka. Sarpakenaka kepencut kabagusaning Lesmana, ananging Lesmana ora nglanggati. Pungkasane Sarpakenaka irunge diuntir karo Lesmana. Prabu Dasarata ratu ing Ayodya. Piyambake bapake Prabu Lesmana lan Prabu Rama Wijaya. Diceritakake yen dheweke kepengin leren keprabon. Amarga Dewi Kekayi ora narimakake Rama dadi raja, banjur Rama lelana suwene 14 taun ana ing alas. Dewi Kekayi garwa nomer 2 saka Prabu Dasarata. Dewi Kekayi kepengin putrane ya kuwi Barata dadi raja. Amarga Dewi Kekayi ora narimakake Rama dadi raja, banjur Rama lelana suwene 14 taun ana ing alas. Ayo padha diceritakake maneh nganggo bahasane dhewe-dhewe. Matur nuwun.